lem lem arom tunjung merot kanan ngereng telak nyangrong ing selo lelumut angal ingi kayu apun nyana amar kali itu pangan iki bocah wadon kabeh. Yaksa! Yaksa! Sapa jeneng sira aku? Aku Rabune Wata Kawaca Yitma. Ne Wata Kawaca Yitma? Iya. Dadi iki kanggo melancang merintih. Iya. Balik sopo kowe Sri Kandi? Wis mangerteni jenengku Sri Kandi kok dadak takon lho ya. Iya ora gede. Ora sampe lagi lho. Kuwi lagi aku kok melu-melu lancang kowe ya. Iki menungso kaya ngene. Wis menungso cap apa nek ngene iki. Kok perlu ndase ya Yayi? Lah salah. Iya. Kuwi ya sapa sing kuwi? Kakak adik. Adik? Iya. Dadi panganmu. Umpama kowe engko entuk kae sing tau pangan apane lho. Oh, bocah goblok kowe. Mangan kok sirah. Tobat buta kok ya mbok mangan iki sego ngono lho. Bocah kok mangan sego iki nak kowe. Lah terus mangan apa? Mangane. Kau makan apa cakap? Usus. Usus? Iya, limpo. Hahaha. Yang kau tak eman mulia yang negaramu kono ya. Bosek dah aku tengokin neging golek iwang-iwang pendawa. Sana kawar kudoro pun to dewa nakuro sedewa lan anak-anak kabeh bakal tak tumpes. Mbak apa ke? Tumpes. Apa? Ayu-ayu pengen budak. Please. Tumpes ngerti ora? Tumpes? Tumpes kuwi sing kuwi nek pipis kae dinggo. Ngerti ora? Apa? Upem. Kok nyebut merek lho ya. Hei! Kamu cahit mo. Aku kang ora nerima ake menawar Pandhawa arep mbok tumpes. Sing ora trimo kuwi aku. Wong sing aku ku sing dipateni Janaka kok ora demo kepiye. Wis direk kowe kudu mati ora. Thank you.
bakal kanggo patoki pati. Tak entengake nyawaku kanggo sesulih para Pandhawa, utamane Kanjeng para Arjuna. Sumeleh tanpa papan, sumende tanpa lendian, kumantung tanpa tentelan, mapan ing tengah-tengahing jagat, katetepan pedhut abali ampak-ampak tu punika purbaning kawasa. Diwataning kabagyan bisik sang Hyang Padha winenang ya sang Mahardi keng rat rumangsa ngungun mulat pisowanipun Bambang Wisanggeni tuwin wayah Kyai Badranaya marmo arum watsari manabda sang Mahardi keng rat. Awi genamas tu nama sidap ora ula pandululun iki pase bane wayah kulun Wisanggeni lanis moyo ono pokulup noninggi kulun kalilano wayah paduka pun Wisanggeni ngabiantoro wonya sepenjenengan karono rumaos awrat nyanggiru bedaning kasudarman ingkang saben dinten mundak dinten mundak taun boten sangsaya enteng nanging malah sangsaya awrat pukulun. Hai begegegegegegeg sak ndulita memel yang padha winenang pukulun. Kula namung misungsungaken satunggaling pitanglet. Menapa kula taksih pinitados winarya hangayomi para satriya tama pukulun. Wisanggeni lanis moyo. Hai nggih kula. Nuwun kula pukulun. Sira sakloro aja kewran mring laku jantraning jagat kang kawengku Kertayuga, Dwarayuga lan Kaliyuga. Tumekaning kautaman lan kamurkan iku mung tansah rebut unggul ngrebda ing jagat raya. Leluruning hukum alam kang tansah ginelar jroning
Gusti Ambabar Karso, Kulun. Nuwun sewu, Pukulun. Menawi tetelo jagat menika sampun wonten cathetanipun. Gumlaring mangsa kala kados mekaten. Lajeng menapa ginanipun tiang-tiang kalebut para putra Pandhawa menika kepengin sanget lumadi dhateng kautaman. Nanging parandene sampun wonten jangka kadosipun kautaman menika tanpa guna kedah anut dhateng jangkaning kodrat ingkang nembe utawi sampun kacathet Pukulun. Pukulun. Kula satu wanut dumateng dharma kula minangka pangemong ing para suci. Nanging mbok inggih paring pepadhang sampun ngantos saya ndherbala hangkara ingkang dumados wonten madya padha Pukulun. Yo ngger wisanggeni lanismaya. Mara gage midhangetna pangandika ulun. Nono nggih Pukulun. Ger, iki ngono dadi sarana panodi marang titah ngendi kang tuwajuh angesti Gusti lan endi kang badal karso. Besok pungkasaning jaman bakal katraju kanthi adil. Wis-wis ger wisanggeni kita iku jinejer singangsana ulun. Jroning ulun ana kita, jroning kita ana ulun. Wis ndungkap titi wanci jejeking kautaman. Mula mara tampan ana senjata pamungkas wujud kuduping kembang trate warna seta. Sinebut kembang tunjung subrasta. Kembang tunjung subrasta sinuwun. Nuwun inggih. Namung sendika ngestakaken dawuh patuh. Ya sarana iki saka kabeh jagat kala wisaya tuk mungup mungup paneng sapucaking wukir marababa pang sumirat keneng sorote ing surya megolan gunung-gunung. Dewa sukata marang sureng prang ut. Kakang Gatut. Wisanggeni. Kakang Antasena. Piye wisanggeni? Dimas Priyambada, Kakang Pancawala. Iya, Kakang wisanggeni kepiye? Duke nguni nalika semana aku rada purik amarga pakartine Kakang Abimanyu. Kang daksio kelawan wisanggeni nanging tinemune kabeh ki mung pacoban munggo ing kesabaranku. Jebul wong urip kuwi kudu sabar. Yen ora sabar mesti grusa-grusu mundak kesuru. Pengendikane para pinter kae pancen bener. Lajo. Kene yo ngerti. Kowe kok yo glandang colong playu ngono wae. Ngerti lunga sak karepmu dhewe wisanggeni. Tegese wisanggeni kuwi sing manungsa lumrah. Yen kebrongot atine mesti yo nesu. Sapa wae mesti ngono. Iya. Mbok yo Gusti Indriyah kae yo mesti nesu.
Aku saiki wis arep saiki. Oh, ibu kita ya ngono kuwi. Nuwun sewu lho, Bu. Wah. Ngene, Kakang Gatut. Bisa ngene iki pancur kudu kepiye? Nalika aku lunga kae mau aku ora minggat bali ananging aku suwan ngarsane pukulun Sang Hyang Wenang. Aku antuk ngenang jagat. Aku ngerti lamun saiki Kakang Abimanyu ditarungku dening musuh. Marah para Kanjeng Ibu Dewi Warasembadra uga dicidra dening Duratmaka. Kabeh kuwi mau aku ngerti. Mula Kang Saka kuwi Kakang Gatut, Kakang Antasena, Dimas Priyambada lan Kakang Pancawala ayuh padha andum gawe. Antarane para kadang-kadang iki sing celak lawan Abimanyu ki sapa? Kajaba amung Kakang Gatut. Ya pancen ngono. Kira-kira piye yen sing nulungi Abimanyu ki mau Kakang Gatut? Wah, budal saiki aku. Kepara saiki kabeh padha tumandang Ibu Warasembadra ugi kacidra ayuh bebarengan Makarti putra Pandhawa kaya ngapa Makarti? Ayo angge tau mung kakak. Ayo. Abu Dawi. Hati-hati itu. Agus. Ayo, saya tak sini. Kowe bareng karo aku. Iya, iya sing tak derek iki.